Iku mawon nek Caping Gunung kan Kedawan. Kedawan apa ora? Ora. Entek rene. Ya Allah kuwi sapa? Wow, jare Kedawan kok. Wedok ngono piye? Cocok? Berdiri di sini. Nyape capek gunung lho iki. Urung wayahe, Dek. Saben bengi. Kayak nganggo rok sik. Oh. Saya ganti baju dulu ya. Oke. Aku tak bawa sik sepisan ya, Mas. MC kok mripate pitu. Eh, aja tinggal sik. Sarene. Sariman gowo pacul. Iya. Yo, yo golek dhuwit lho, Bu, tak kandhani abot-abot golek susu anak lho. Masamu. Sabun mengi. Terus dadi yo. Gabah mbok malah mbok. Ngene kene. Kok gatelen ya? Rene tol. Rene. Minta maju. Iku kok sandal kepedot. Ku sandal satu-satu. Allah Akbar. Ya Allah, ayune. Ya Allah. Luar biasa. Eh kene, kan nganggo mahkota. Kene. Hah. Jabang bayi, kene kok bojom doyan lem. Nganggo mahkota. Ndasku mbok bundeli keseseten mbok kok dami piye. Kembang rai. Duwe tamo, duwe rusak, duwe te pangan raya. Kejablasan sorry. Wow. Oke. Okay. Iki plastik apa topo ndasku kok lunyu. Dae wedoki, wedoki. Kok lomoh ya ndasku iki.
Nembang. Kembang. Tolong roknya inces ya. Kembang. Wah, iki ana wong nembang ya. Iki inces prapatan, guys. Kok gedimen to nggih lambe kowe iki? Ala-ala. Ala-ala lu cinta Luna. Ora. Ala-ala karepem kono. Ya lambe ku gak tekan kono lho iki rasane. Seksi apa koyo wong bar dicipok wong 70. Ya Allah. Ketoke seneng ya. Bahagia ya kalian ya. Oke. Baiklah. Silakan asisten saya. Saya fashion show dulu ya dari sana. Kok aku Rene. Hei musik-musik. Kita tampilkan peserta pertama lomba busana daerah tingkat RT 5. Kita panggil peserta pertama dari RT 2, namanya Sakina. Lewat kuburan ya oke. Gue nek darani padha. Iya balik. Yo lambaikan tangan putaran dua kali. Eh ceblok ra kok. Lambem. Peserta brengsek Andra. Duh tengku loro ya nggak. Sesuk aku isek tanggapan. Wes ngono lah. Gatelan paling ke katoan adik gak apa-apa. Busana ini terinspirasi dari lepet yang saya pakai ya. Ini nah, mangga. Hah? Selanjutnya peserta dengan busana barongan hadir dari RT 03. Kita beri sambutan tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Ibu semuanya. Dengan busana daerah titisan Nyi Blorong. Dolan telo nang omah. Iya, seperti perempuan jalannya oke. Peserta selanjutnya dari rumah Pak Kardi menuju Pak Karman. Awas.
Sesuai apa gak kejiret kowe to? Ayo dilanjutkan yes saja, Bude. Pacitan gak? Dalam pak, boten aslinya wong urip kene sregep sodako kan apik. Lah iki alhamdulillah sing dinduweni niku nggih ngeten iki. Dadi disodakohno ya, Dik. Iya ta? Nggih. Iki mesti arep kojae, wedang jae. Yo yo, ngono kok kowe pantes yo. Lho ngono kok kowe duwe anak lho. Mas, milih kamar nomor piro, Mas? Apa? Mas teh penjara apa pundi? Ibu kos, ibu kos. Oh, nggih nggih nggih. Sandale. Pacitan monggo jenengan jajal. Suara lanang apa wedok? Wedok sih. Wedok biasanya pripun? Rapet. Rapet nggih. Kula ndek-ndek kan pembantune jenengan to. Nggih. Suara wedok, Mas? Oh, tak jumeneng ya yo. Iya, jumeneng to. Heh, sandalku karek sitok iku lho, Gek. Sing siji ilang, sing siji gak ono. Halo, kowe ape preye kok? Iya, makanya aku gak tuku. Maju. Dek, jempol amat tuh, Dek. Kurang munggah, Dek. Wis. Nggih, wedok, lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ayo jebak bayi teng-teng. Lakoni dhewe ya, Mas. Dalem. Ya ya monggo nek diblok bentuke ngene iki lanang apa wedok, Pak? Jenengan grayangi monggo. Lah kula aja grayangi mboten mentolo ya, Pak. Nggih. Wedok ya, Mas. Panas. Tekan, tekan. Sak mono. Tekan di. Pacitan. Sepur to. Lho, kan jare nek nek wedok kan ngene. Iki wedok, bareng lanang kan tak buka. Ngene. Dadi kan kowe supaya profesional naikkan harga, kowe kuwi nek wayah tak buka kudu lanang, nek wayah nutup kowe kudu wedok. Iya, ngono bener. Ya wis, jajal iki panas. Panas. Mas nggo hiburan kono aku ya entuk hiburan ngono lho. Dadi aku ora ingin karo awak dhewe gak menghibur tok. Engko nek menghibur tok stres malah koyo nunung. Iya to? Heeh. Golek aneh-aneh. Sombonge yo. Iki gak sah barungan barungane wis sak ya. Dino ora kepethok bojone kok mbok kei bokok aoh. Wono wong ndak merangsang karo aku no, Mak, Mak. Lah kowe nek kok guriku koyo wong wedok kok. Aoh. Lamben tak sumpeli. Kowe sumpel ngono mesti sumpeli. Iya sumpel tok gak nganggo sumpeli. Lah iki. Kok blengker iku lho. Ditutupi ra betah dekne. Jajal Suki. Suki, aku
Dek nginane dinyang wong ireng ngene iki mok 45. 45 iku isine nyang jalo susu. Susu. Ibangeten ra ndek isin. Bentuke ya rada. Wong nandur lombok barang lombok ya larang kok ngenyang 45 to. Jajal ngene. Aku ndek nginane ya dinyang kaya wong iku. Sing rada mancung sithik. Iki. Heeh, oh, malah diutang katoke ditinggal lho. Pan panas hutan dendut tak hutan panas panas hutan hutan panas Allah Akbar panas hutan hutan panas panas hutan hutan panas panas hutan panas Jabang bayi teng-teng lakoni dhewe yo. Aku pape minggir. Yo. Wis kebek. Lae su. Tutupi godhong. Haling-haling. Caping. Gunung. Godhong waru godhong jengkol bojo telu rebutan kunci. Heya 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 heyo. Udah yuk. Oke. Standar nono. Tengah. Piye mang ora assalamualaikum. Mang piye ora sah nganggo musik? Mang piye? Sik rambutku ki lho. Ayu tapi asline kowe iki tenan. Gedhong waru gedhong jengkol bojo telu rebutan kunci montor. Penyanyi kok angger-angger mangap. Dek sandalnya copot, Dek. Apa? Aku engko gambyongan kowe sing joget ya. Oke. Okay. Apa ki? Nadian. Kene. Sing apa ku? Iya, Nadian. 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 Watun syarat sing nayob ya.
sampun ngaturaken, pinter tenan.